Temu napa diilangi pentokane Mas nek di Donses? Iya Mas, tak ilangi pentokane dhuwur kuwi. Dadi sing dhuwur kae tak ilangi, tak papras, tak grendo sampai ilang pentokane. Dadi iso mumbul. Asik seko kuwi iso mumbul. Carane ngono kuwi Kang. Pokoke sampai ilang pentokane sing dhuwur kuwi ya, gen iso mumbul. Intine mung kuwi tok Kang. Lek ilang pentokane iso munggah. Ngono ae. Padha karo lek montor Supra kan wis diilangi saka konone. Wis iso nggih medhun ngono kae tidukne. Lah iki kudu ngilangi kuwi gen iso medhun. Wis ngono ya, Kang. Semoga iso menjawab pertanyaane kanca-kanca iki. Karo sing urung follow sampean follow Kang ya, gen iso ngikuti perkembangane montor Alpaku kae. Karo gen aku tambah semangat plehku ngonten. Oke, matur nuwun.